Yem, maju yem. Baleni Mas Mono. Baleni Sportne. Vokalis dari kota Solo. Sayangku Mahanian Body Lotion yang banyak baret pemakaian. Di Ila. Allah, Allah. Ojo inilah ini lah ya. Termasuk penyanyi bagian irigasi. Loh kok iso to? Nek kalenane. Mboten. Enek apa? Bibit yo apa to bibit yo ngetak-ngetake. Enek kalenane ki apa to? Aja saru-saru to. Mboten bayuh, bayuh. Nyapa to? Mbok yo tangane yo ora napa-napa gunang kene kok yo iman kuat. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Allah, jauhkan aku dari kutukan setan yang terkutuk ya Allah. Lelelelele, aku dah kono dah kini saka Solo Surakarta hati ningrat dan beluenger koyong ini. Teko kini mau lo no setan gipi itu. Ora setannya kayak mau. Ya kok gak ngerti barang enak tojo. Apa? Apa? Balik nana, setannya sih di? Gak ora, serba salah. Mereka itu nih, ngelipat tamu. Iya. Ulo salam ya nak. Kiswan wonten ing laladan endi Ngelurejo Jambangan Mundukan Sragen nggih ya Subasita Dinggo ki para piyai agung sing rawuh uluk salam sik uluk salam ya Jo iya dadi ngomong saomong ditata iya tak uluk salam sik ya ki Pak Lurah rawuh kadang pisan kalih nggih rawuh oh ngaten nggih ngomong hati-hati diatur jo cap clup ya ngono nggih Mas ndang ngomongo saiki jangkrik ya Allah. Arek ngomong ugur dicegati ya lho. Nggih nganturaken. Ngaturaken. Ngaturaken sugeng siang Pak Bu. Sedaya kemawon kang kinurmatan. Sugeng lelenggahan kanthi sakeca. Ugi sugeng pepanggihan kula kalian sak gerombolan gerombolan maling. Konco gerombolan ku arek nyolong. Iya. Konco ya Mas? Hmm. Konco ta? Heeh. Ya sak konco judule Mas. Irlando. Irlando Music Trabas. Dudu. Ki mareke wong lho kuwi. Eling ra lali ndonga. Iya. Mono ireng kasih. Ampun Bos. Musik gaya Sragen. Oke okay, ya, oke. Okay. Pimpinane Roko Mas Mono. Mas Mono. Bentak Karangasem Tanon Sragen. Mas. Niki pahargyane kalih. Oh kalih. Panggih temanten kalih Mboyong Basuki. Oh nggih. Bisane nggih wonten kalih sepisan saking Klayu ingkang nomor kalih saking Brengkel Jambangan. Oh ngaten, konci. Ngantur ke Panglipur. Panglipur ingkang Mas Sugijo. Nggak usah lagu langsung purno. Yeah, Sragenan. Matuk pun pripun Pak. Sragenan langgam. Sragen. Sragen gak Pak. Sragen nyuwun tembangnya menopo Pak. Derek Mamon. Sing baku gaya ngeregeng Pak. Oke. Okay. Adan. Ora om gak gaji aku sebacot ngadek lho Cir. Kok celulok lho. Kok kita apa cemburu nih Cir. Nak we cemburu nyoh Bu MC ini Pak Biye. Kayak ndebengi kok karo aku manglak terus kok. Nger nyedak piyane. Oh, tangane, tangane, tangane. Ngono. Ya karepe kono wae sing demok sing ngene kowe ngono e. Aku tak nyender, mledos-mledos sonmu. Ayo jare wani wong liya. Iya. Dijai pongke ya, Mas. Nggih, jaga mas, jarak. Mas nggih. Sopo? Mas nggih. Penggih. Lah iya. Nggih. Lah panggilan sayang kan ora kudu cetha to. Mas nggih, ngono kono wis paham. Iya, tanda-tanda lho. Kode alam lho nggih iki. Kode alam. Yo. Sesarengan Irlando, duta hati. Waduh,
biasa? Ngapa lho biasa wae toh? Iya. Jenenge jaran nek dipecut ki mesti kan yo mbeker toh, Jo. Nek jaran. Nek manungsa kan bekere kan yo beda toh. Apalagi apa neh kan sing beker kan perempuan, ya toh. Perempuan cantik jelita. Alah-alah, yem yem lagi yem. Tak idak cengkem wis meneng ae. Aku sing ngapet tas tas tas. Ha. Wong kok e. Ayo met nyamet nyam. Ah budak, ayo. Slar. Lah kuwi lho dipecut tok. Balangmu wis. Oh. Ning ngapa sliramu lecet. Dalaku. Judi rawuh. Kerja, Pak. Apa ya? Wong malu-malu kok. Jenenge sai-sai cat. Malu-malu kucing, Pak Boyan. Sai-sai cat yo. Malu-malu kucing. Pak, sedelenggahan kan iki sekecong nggih, Pak. Nggih, samangke nyuwun tembangipun menapa mbok pilih? Undere. Mboten, Pak. Mboten. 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 Loh mboten kan Sragen to Mas, ya. Aku kan Solo. Solo. Mbotene wong Solo ki beda. Dadine? Mboten. Wah ya. Desa mawa. Cara. Iya, ngono lho. Kota mawa tata. Mboten. Mboten. Malah ketrucut. Dinek keja. Aku terucut muten. Mboten. Akil. Tapi iya lho, jadi pecat-pecut deh lho, abang kabeh pokoknya. Pecut kini nih. Ya jauh masuk. Neng apa seramu reka? Neng apa seliramu reka? Neng galaku sayang. Kaya tanpa tuhan. Sampun katur, Mas.
Iya, sampun matur. Matur pun. Penyanyi telung atus ya gayeng-gayeng ini. Ya, nah, gak masalah.